niku wau saged kula aturaken sugeng amir sading ngantos bibaring paripurnaning pagelaran nyuwun. Sedherek pasugatan kita badhe buka kali kur budaya nampilakan artis-artisipun kebanggaan saking dusun Dodol. Sumangga artis-artis ingkang sampun kondang kalau saking dusun Dodol.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wesatine tansah dielingke, wesatine padha nindakake. Dawe pangeran salat tadi jagae agama limang wektu tansah kudu dijaga sholat sayakti ngedoh ke tindak ungkahan maghrib lani sak jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe sesembrono iku perintah agama ngeling ono ning donya mung sedela saben tuwaka pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah swarga. La ilallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Wos wancine tansah dielingke, wos wancine padha nindakake, adan wis kumandhang wayahe sembahyang, netepi wajib dawuhe pangeran. Sholat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah yen berjamaah luhur lan asar sholat sayakti ngedohke tindak mungkar maghrib nganisa jangkepe prayogane ditambah sholat sunai sesembrono iku perintah agama ngeling ono ning donya mung sedelo sabele tuwaka pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah swarga.
foto bareng. Nggih, sampun paripurna nggih. Kur budaya saking cakra budaya lumampah adicara salajengipun nggih menika tari kuda kepang ingkang badhe dipun pentasaken kalihan putra-putra raga cakra budaya kados pundi babaripun para putra-putra raga anggenipun olah jejogetan. Sugeng Amir Sani ngantos bibaring paripurnaning pagelaran dhuwur cakra budaya original. Rogo cakra budaya cakra logi ayo jomangka saking panti busono tumuju sasono pagelaran ora putra putra raga cucat Rengginas Tindairo nah. Terampil Rengginas Tindak Terampil Rengginas Tindairo Angagem Busana Kaprajuritan Kalamun Cinandara Pindha Raden Mas Bagus Permadi Hey yeah, hey Busana Kaprajuritan Trampil Rengginas Anggenya Pacak Baris Anagem Pacak Baris Bagiti Candrani Sela Muskaranana Watu Bagiti Semut Anagem Pacak Baris Bidaling Prawat Yogolo Kalamun nenggo tengoro bendit beri Warogo cakra budaya
Ing awer sang bapa kanthi tengara wujuding cemethi sangga bawana. Dasar satria bagus Hancendoro. Dasar satria bagus Hancendoro. Gagah perkoso godek wok simbar jojo. Sekti prawiring yudo tatak tanggon tanggung jawab datan kendon. Satria gede perkoso gagah bagus godek wok simbar jojo. Hancendoro sekti mondro guno. Pobasan tinatah mendat sinoro menter. Dan bedul mesil dan bacok laka-laka. Sakra budaya original loh. Injing bidal kumuro saking bantarangin nagari tuengkang bolo koswa abyara besana niro lira surya medaliro saking jalanidi araso madangi jagat tuk mungap mungo panding sapu caing ukir merapapah bang sumirat kena soroting surya megolan gunung gunung ing pitaling para warnot para wadya bala gambaraken prajuritipun Prabu Kelana Sewandana ingkang tumuju wonten Kadipaten Kedhiri saperlu nglamar kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit kados pun tiba paripun para putra-putra Araga Cakrabudaya Lumaksana magita-gita mari piyak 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 siap siap Thank you.
Bersama cakra budaya kita bergoyang dusun Temurjo, digoyang bersama cakra budaya. Oh,
Karo kowe
aku bakal prasetyo turu pena bebarengan tresnane utre bebrayan sumpah mati urip wong sakloron muga-muga aja nganti cecitra bunga susah dilakoni tresna sumbut wiyat. Sabar dino atus tangis
ora kudu duweni nengi mung kiwiling lungik ati bareng ora bisa manunggal nyawiji. Sing ati-ati raja pangkat rampil Dranggines you
Thank you.
Wepiye kabare thank you.
Awas, hei, ha, ha. Tasik sesarengan kalih cakra budaya badhe ngadhiraken artis ingkang sampun kondang kala wonten tlatah Kutha Pujon lan Kutha Kasembon. Sesarengan kalih cakra budaya isine wong kenthit tok enten Hana bersama Amanda cakra budaya.
Masih bersama Chandra Budaya. Isun welas nyang riko tulus teko ati isun lan isun sing arepno parantian iku wujudku akan riko apa kudu sung sujud lanang isi welas ase iki. Ayo bahana ampi wae
Mas. Satu lagi. Ya mungkin ada yang mau request. Mau ke ibu-ibunya, mungkin apa? Mas-masnya. Apa Mbak? Jangan dong. Aduh ya Mas, meneng aku lagi. Gak apa-apa loh. Mbaknya minta runtah, ya Allah pelaris ini Mas. Dirutin ya mbaknya, nanti mbak emang koyang. Diturutin ya. Kita diopo di sini. Jauh.
sirik na ugal mina hangku na otu gelis loba nu bangon na hangku na nu bangon loba nu ketiga kembo merasa asa aing hadir rupa bisa diturutin sudah. Hey, awas yo. Awas sing hati-hati. Aku wis ngaku salah kondo sanyatane soko antiramu ono lapi geni sing ning ati ingga disirami yo ben adem koyo aku isi tresno kopi.
Jati temah waloyo sanga bopo nyun waloyo waloyo jati jati temah waloyo Warga Cakra Budaya. Sampun paripurna pasugatan ingkang